Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a. Wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu as-sa'adatal haqiqiyata fid dunya wal uqbah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dhatika fi kulli waqtin wa hin, amma ba'du. Para sesepuh pesepuh, bapak-bapak, hadirin hadirat ingkang kula hormati, alhamdulillah dalu menika kula lan panjenengan saged sami-sami ngempal pinarak wonten ing majelis pengaosan menika. Saperlu berusaha ningkataken keimanan, keislaman kula lan panjenengan sedaya. Insyaallah mangke badhe kita waos sesarengan, kita kaji sesarengan kitab Al-Hikam dening Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari. Ananging kangge pertemuan ingkang pertama menika langkung rumiyin badhe kula aturaken setunggalipun pengantar. Sekanten kitab Al-Hikam menika yang dipun wastani rekaman laku, rekaman rasa dening ingkang nyusun nggih Syekh Ibnu Athaillah. Mila sampun sakpasipun menawi saderengipun perlu wonten setunggalipun pengantar supados mangke menawi sampun dumugi lumebet wonten ing pembahasan kitab Al-Hikam mangke insyaallah boten kedadosan tumpang suh pemahaman kula panjenengan sedaya. Pertama ingkang badhe kula aturaken inggih menika ngingingi soal tasawuf secara umum. Inggih menika tasawuf ingkang dipun lampahaken dening para ulama salaf. Menika akhir-akhir kathah ingkang mempertanyakan sakjane tasawuf iku sumbere kok sangka Islam apa ora. Kadang-kadang wonten ingkang mencurigai praktek-praktek tasawuf menika niru dhateng agami-agami sanes. Wonten ingkang nuduh praktek tasawuf menika sampun melenceng saking ajaranipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menika sedaya lumrah. Jalaran barang niku lek edi, barang niku lek apik, niku mesti akeh sing imitasi. Jadi kan kudu enten merek napa ngoten nggih. Sing terkenal ngoten gudang garam. Lho ngoten niku ditiru bungkuse man nggih niru ben kaya gudang garam. Mungkin enten merek napa mesti enten sing niru lah. Ketika orang meneliti ketepaan sing diteliti niku sing pasing imitasi niku terus nyimpulke oh lek ngono tasawuf niku melenceng. Mergo ketepaan tasawuf sing imitasi. Niku kata kasus ngoten niku. Mula saking menika perlu sepindah kula panjenengan mempelajari tasawuf niku ngangge napa? Napa ta mempelajari tasawuf niku ngangge kekuatan ilmu. Dalam arti pengetahuan, itu ilmu pangrasa ya, pengetahuan sing niku biasane ngangge alat pengamatan, observasi, terus enten hipotesa macam-macam. Napa ta ngangge kekuatan batasan-batasan hukum akal, sing akal niku selalu bertanya-tanya tentang sebab dan akibat. Sing akal niku selalu ingin meneliti dan lalu menyimpulkan menggunakan beberapa term bahasane wong sakniki. Napa enten ungkapan-ungkapan, kesimpulan-kesimpulan digabung kesimpulan-kesimpulan akhirnya digabung-gabung jadi kesimpulan akhir napa model ngoten.
Contohnya upamane saben wong kuwi mangan. Saben wong niku mangan. Niku data awal. Data kedua, kewan-kewan liyane wong iku ya mangan. Terus disimpulno, lek ngono wong niku padha karo kewan lah. Kesimpulan wong padha karo kewan. Niki jenenge hasil analisa akal. Menawi bahan awalnya pun melenceng dan cara menyimpulkannya sudah salah, maka kesimpulannya pun terjadi kesimpulan yang salah. Napa tasawuf niku ajeng dibahas kangge cara niku. Enten maneh kekuatan ketiga sing mungkin serodok pas. Kekuatan yang menungso niku sak liyane ngerti, sak liyane nyimpulne nganggo akal, menungso niku gadah sing jenenge roh. Roh niku nggih roh nggih. Napa nggih? Istilahnya lek umume nggih akune dewi-dewi. Mergo lek diarani roh niku dimaknani nyawa. Niku isih diakoni nyawaku. Berarti dudu aku. Ya. Roh niku nggih roh jati diri kemanusiaan. Sing niku seringkali pikantuk semacam pencerahan. Moro-moro rasane ngerti. Contone panjenengan lek diteliti pemane akal niku takok. Mulai kapan sampean ngerti eneke aku nih sampean? Cobi, jadi ngangen-ngangen. Mulai kapan sampean kok kenal sing jenenge aku? Niku mboten iso jawab krana niku isyraq, pencerahan. Akunya sendiri tahu tentang aku itu sendiri dan itu tidak pakai akal. Mergo lek pakai akal mesti lewat penelitian. Lewat penelitian ngoten tak iso nemokne oh iki aku lho ngoten. Mane sok-sok pelawak niku sok banyol niku mergo melenceng saka umume wong mikir malah muni aku ndi aku. Lho ning ndi kupingku lho tunggale ngoten niku. Niku krana niku sesuatu sing pun isyraq sing pun jelas ora usah digoleki wis enak. Aku niku lah. Niku sing nampa pengertian tentang onoe aku niku wau jenenge roh. Prosesnya pakai isyraq utawi ilham. Saterusipun menawi kalau wau sampun kita bicara ini masalah ilmu dalam arti pengetahuan, jelas ilmu sudu ilmu jurus, sudu ilmu 8 dewa, jelas ilmu niku maksudnya ilmu niku pengetahuan, tahu. Menawi kula panjenengan sedaya pengen nglebeti ilmu tasawuf dalam arti tanda kutip alam tasawuf itu sendiri menggunakan ilmu atau menggunakan pengetahuan, maka yang namanya pengamatan tahu itu sendiri, tahu itu hanya bisa mengamati kulit dan penampilan bentuk saja. Akhirnya enten sing nun sewu kebliduk tasawuf iku ya lek wong gelem nganggo sarung serodok kumel, klambine nglinting, ambune ora patek wangi, kupluke nyadam abang suwe ora tau ganti, nggih. Sarungan ngisor dengkul. Niku jenenge bentuk penampilan lahir. Terus niku diartek ya iku tasawuf mesti kebujuk. Ya niku, tasawuf niku duduk niku. Tasawuf niku duduk wong sing nganggo sarung sing elek-elek terus moh numpak sepeda motor mlaku terus. Niku mboten niku tasawuf. Walaupun mungkin nanti ada beberapa suatu keadaan si murid tasawuf itu kadang-kadang karena suatu pelajaran dia harus melakukan hal seperti itu dan itu tidak selamanya. Mungkin melalui proses itu juga bisa. Tapi bukan itu tasawuf. Nah, itu bahayanya ngoten nek kula jenengan nyimpulne apa-apa mung sekedar delok jarine kabare terus niku mungkin mesti kebliduk. Ini ibaratnya mung kaya wong delok ceritane ketoprak nglakone Sunan Kalijaga dan mergo delok ini delok tampilan, tidak delok Sunan Kalijaga.
Akhirnya ngertine mung bentuk wagak sing ditampilno pemeran Sunan Kalijaga niku terus kebliduk. Ya iku lho Sunan Kalijaga. Padahal itu hanya pemeran Sunan Kalijaga. Iku bahayane wong sing mengamati tasawuf ngangge pengetahuan. Lajeng enten malih sing mengamati tasawuf ngangge akal. Artinya akal itu pakai hukum akal, logika. Pakai kias. Damel napa? Hukum-hukum logika untuk menyimpulkan suatu kesimpulan. Mergo nalikane kula panjenengan menggunakan akal untuk memasuki lautan tasawuf yang tak terbatas itu. Kalau kita memasuki taman-taman indahnya tasawuf, lalu kita menggunakan akal yang serba bertanya dan mesti letterlek saklek. Nek iki nek A mesti kesimpulannya B. Nek A gandeng karo B arep muncul jenenge C dan begitu seterusnya. Niku pol-polane pol kemampuan akal itu hanya mengamati materi lahir. Senajan materi lahir niku kenging tinggi bahan awal pemikiran akal niku piyambak. Contohnya niki ana biting siji, ana maneh biting maneh siji. Terus sampean amati disimpulke biting siji dijejer karo biting siji kesimpulannya biting loro. Niku akhirnya terus dienggo pedoman senajan bitingnya wis gak enek, akal pun mlaku dhewe. Siji ditambah siji mesti loro. Karena apa bahan awalnya kan materi. Lah mongko sing jeneng tasawuf itu bahan-bahan yang dipakai pemahamannya bukan material. Tapi langsung niku sesuatu yang gaib, ya, sesuatu yang gaib, sesuatu yang begitu luas di alam awang-awang ibaratnya ngoten, sing tak terbatas. Niku lek ngangge akal, akhirnya mengke cara wong ngoten pengen mengarungi seluruh dirgantara, tapi piyambake namung ngiberno layangan ngoten tok. Napa nggih saged gayo? Mboten saged. Wong sing wis canggih ngangge napa kongkot mau iso rutuh kok nggih. Nggih nggih. Ngene lah ngoten. Pesawat paling canggih kongkot iso kecelakaan. Napa malih niki soal alam di balik alam kemanusiaan itu sendiri yang itu terkait erat dengan nurun nubuwah, cahaya kenabian, alam wahyu, alam gaib. Alam inti manusia yang itu sendiri, manusia itu sendiri adalah rahasia Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini wajib dipahami nganggo akal. Maka yang terjadi adalah penyempitan persoalan manusia itu sendiri. Dan mula saking menika kangge memudahkan terus pundi supados kula sedaya panjenengan menika saged memahami tasawuf, ya ampun nganggo alat sing remeh-remeh. Begitu luasnya tasawuf sing mampu saged ngrasakne tasawuf niku namung manahipun piyambak-piyambak. Mila mangke wonten ing kitab Al-Hikam. Insyaallah mangke badhe dipun paringi pinten-pinten penjelasan sing mungkin bertentangan kali kesimpulan akale wong umum. Kesimpulan akale wong umum sing salah niku dudu akale sakjane, tapi bahan sing dienggo nyimpulno niku lho kurang pas. Bahan sing dienggo nyimpulno niku kurang pas. Contoh niki contoh sing mbok menawi teng pengaosan sanes sering kula aturaken. Contohnya ngeten. Wong sing usahane sregep niku sing akeh sukses hasil dadi wong sugih. Ana wujudan jenenge usaha ikhtiar, ana akibat, ana sebab jenenge usaha, ana akibat jenenge sugih. Karena bahan niki akal nampa, terus nyimpulno lek ngono muncule sugih kuwi sangka usaha.
Karena akal niki namung ngerti niki. Akhirnya sampai teng putih-putih niku akal niku terus berperan lan ngampanyekno suasana niki. Nek kowe gak gelem nyambut gawe gak iso sugih. Nggih ngoten nggih. Sampai lan duwe anak melarat di sene lho kowe ora gelem nyambut gawe. Nah, niki pun mboten pas. Sing hubungannya kali soal tasawuf. Napa? Soalnya tasawuf itu berawal saking pemahaman iman. Sementara iman jelas rukunnya wonten 6 termasuk sing terakhir niku wabil qadri khairihi wa syarrihi minallah. Ketentuan seluruh kehidupan ini ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sementara pekerjaan, usaha, ikhtiar, ngamal, ibadah itu adalah perintah. Nah, niki sing kadang-kadang karena awalnya pun mukadimah pun keliru. Antarane nyambut gawe karo sukses niku dianggap saling berakibat. Niki rancu tadi. Terus pundi? Akal iman mengatakan bahwa soal sukses tidak sukses, tekane rezeki niku pandum peparing saking Allah. Titik. Niki bahan awal. Bahan kedua, pekerjaan, amal, tumindak, ikhtiar, ibadah, tumindak ibadah niku perintah. Jadi munculnya benten-benten, munculnya pandum niku saking takdir, munculnya tumindak niku saking perintah. Niki dewe-dewe kabele, lek niki disambungno konslet. Nanti kok konslet, orang akan melingkar-lingkar. Akibatnya napa lek wong niku konslet dalam rancuan tatanan iman itu, akhirnya hidupnya hanya melingkar-lingkar dari satu usaha ke usaha yang lain, dari satu usaha ke usaha yang lain, akhirnya pol-polane pol oleh-oleh menamung batas takdir sing diparingi Allah. Mula saking menika nek kula panjenengan nampi nikmat niku jane mboten krana saking usaha. Mboten saking usaha. Soalnya nek endi usaha kok mesti hasil, niku lek ngono ora ana wong gagal. Ya. Secara kenyataan kan pun salah tadi itu. Tapi ternyata akal niku karena kebujuk dening nafsu sing ngoyo pengen ngrebut takdir niku wau. Kadang-kadang kebujuk niku wau melingkar-lingkar dari satu titik kerepotan ke kerepotan yang lain. Sementara dia tidak akan dapat rasa tentrem sedikit pun. Mergo napa? Pada hakikatnya nurani, rohani kemanusiaan itu adalah sesuatu yang luas tak terbatas, sementara yang namanya akal itu punya rancangan yang sangat terbatas. Akibatnya malih nalika wong niku nuwun sewu kemelelet. Cara wong Blitar kemelelet, cara wong Jombang kemeletak. Kemeletak. Berusaha untuk membatasi, mengatur perilaku manusia dengan hasil akal. Maka yang terjadi adalah benturan-benturan sosial. Mereka uang niku enten malah ungen-ungen cara Blora Jawa Tengah siji silit siji anggit. Angger uang niku duwe pertimbangan sendiri-sendiri. Perilaku orang itu ditentukan oleh kemauannya sendiri-sendiri. Nah, akal itu punya penemuan sendiri-sendiri. Lah kok ada penemuan akal seseorang ingin mengikat orang lain, pasti terjadi kegagalan. Contohnya komunisme gagal. Kapitalisme gagal. Dia nota menungsa loh, tujuannya kapitalisme sing ingin menguasai mungkin bisa, tapi ingin menentamkan kehidupan dengan model kapitalisme, sosialisme itu semua akan gagal. Mereka apa? Manusia itu rahasia Allah. Karena rahasia Allah hanya bisa diselesaikan oleh aturan-aturan Allah itu sendiri. Jadi akal menungsa kok ingin berusaha untuk mengikat perilaku manusia, niku jenenge akal sing terbatas ingin ngatur sesuatu yang tak terbatas. Tidak mungkin itu bisa selesai. Nah, terus apa hubungannya soal niki kali tasawuf? Pada dasarnya tasawuf niku adalah mengajak orang untuk tunduk, sujud, membersihkan keinginan-keinginan jegelek. Ini benak ngomong ngono. Kok jegelek ini? Bahasa Indonesia ini jegelek ini angel ini. Jadi sujudnya sudah sujud, akalnya sujud kepada Allah, fisiknya sujud menurut aturan Allah,
perilakunya sujud menurut syariat Allah. Rohaninya sujud menerima seluruh keberadaan Allah. Ya, niku mboten saged dipahami ngangge akal, mboten saged. Wong akal itu hanya mau bertanya dan dijawab. Akal itu hanya taunya sebab dan akibat. Sementara Allah itu bukan sebab dan Allah bukan akibat, tapi Allah itu pembuat sebab dan pembuat akibat. Lha napa nggih iso? Akal niku ngrasakno teori tasawuf. Ya. Kadang-kadang kok teori tasawuf. Akalnya kadang-kadang ngrasakno uripe dhewe bingung. Nuwun sewu, niki nuwun sewu. Jenengan kadang-kadang eleh tau ngalami susah ning ora sebabe. Ini sering lagi. Akal niku akal bertanya-tanya itu. Jane ngapa tak kok susah iki ngapa? Duit wis nyekel, bojo nyanding. Bojo wis nyanding, duit wis nyekel, pangkat wis dhuwur. Tapi apa gak susah iki jane sing tak susah iki apa? Kan dia banget bingung ya. Karena apa? Itu soal rohani, soal inti kemanusiaan. Mulai lajeng larinya kadang-kadang lari kepada materi lagi, sehingga terjadi penurunan derajat kemanusiaan. Contohnya, nalika piyambake dibegak karo sebabe, mergo wis dadi wong sukses. Asale ndak omahe ning desa, terus dadi artis urip ning kota, sembarang kalir keturutan. Mergo honore leh dadi artis niku wis cukup sak cukup-cukupe. Tapi enggak ada yang kurang. Mergo napa? Ora sujud. Karena sujud itu pada akhirnya adalah watak dasar kemanusiaan itu sendiri. Ketika watak dasar itu enggak dilakukan, cara wadak ngoten keji. Ngertos keji nggih. Wong biasane obah-obah terus gak diobahne niku keji. Nah, saat keji niku lho butuh pelampiasan. Nah, pelampiasan niku kadang-kadang enten sing salah, Bos. Bangsa narkoba, bangsa ekstasi, bangsa mendem lan sak terus niku karena tuntut. Jadi aku bisane seneng lek bojoku mesem. Tapi kenyataan dalam rumah tangga dia mesemnya gak metu-metu. Akhirnya dia cari yang lain, sing dudu bojo, sing iso mesem. Lah ternyata wis keturutan mergo duit akeh. Golek meseman sing model Cina, mesem India, mesem Londo, mesem Eropa maneh ngoten. Ternyata kagak gak pas ya mek ngono-ngono iku tok. Akhirnya dia mencari pelarian. Sing sakjane aktivitas narkoba, apa psikotropika dan macam-macam lah istilahnya. Niku sakjane mung wong golek pelarian ning salah dalan. Pengen ngilangi akal ning ora mundak dhuwur pangkate ning malah asor derajate. Mergo kembali ke materi. Lah nek ilang akal tapi naik ke wilayah yang lebih tinggi, ya itulah sebenarnya tasawuf. Dadi ya nek penake ngomong, napa tasawuf niku? Tasawuf itu belajar mendem. Tapi mendem Gusti Allah. Mulane sok-sok gerakane wong tasawuf, lek pas salat niku apa meneh? Pun boten krungu apa-apa persis kaya wong mendem niku. Lha niku saestu. Kula niku gadah tangga. Iki asale tukang mendem. Kula apusi sekae. Saman mendem niku ben-bengi biayane pinten to, Mas? Ya kathah. Kadang-kadang nggih selangkung ewu mon kirang. Saman purun kula ajari mendem sing boten usah bondo. Lembu pembenten lah pun nek sampean gak percaya urung-urung wis napa enten ya aku gak nguruki. Sing penting percaya kula dhisik. Ya ampun, tapi aja niat jajal lho. Aja niat jajal. Manut kula mawon. Saya su. Akhirnya suatu ketika kula jak beliau kula adik kula niku sing kula kengken dialog berjadi kula rada mblonjong ngoten lho. Dadi lek omong-omongan mbok sing rada mblonjong-mblonjong ngoten enten korelasine enten kecocokane. Lek langsung teng kula tiange sungkan. Akhirnya kula jak, kula uruki. Coba lah. Sampeyan jane wong mendem niku persoalannya lak sampean jibut to, bojo sampean nyeneni terus, sampean gak nyambut gawe. Sumpek ta sampean nggih. Lah sampean pengen gak sumpek. Ya mlayu aja ning donya. Lah sarane terus pundi? Ayo melu kula. Kula jak teng omah kula. Terus ya biasa tahlil-tahlil sing biasa dilakoni wong NU niku lho. Sing nggih ana niku mboten kula uruki kawitane ya mbak nggih tau teng Langgar cilikane kok nggih.
tau teng langgar tesih fasih kula jajal niku maca Fatihah nggih sik fasih terus sik fasih kula terus soal unen-unen niku sampean manut kula tapi soal jero sampean latihan muni Allah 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 pun kaesu kula gesne lah kula tahlilan mboten 5 100 mboten 200 pokoke putaran tasbih niku entek kula baleni terus sampai kula dhewe gak ngitung. Jadi ku akhirnya piyambake jan gereng-gereng persis kaya wong mendem. Tapi wajahnya jelas. Wajahnya ada semacam pencerahan. Karena napa? Piyambake atine pun dijebol dening nur zikri, cahaya zikir. Sing nuwun sewu, kadang-kadang zikir itu diselepelekne kalih wong-wong. Padahal zikir itu pengaruhnya sangat besar sekali. Zikir itu kan ana mung sesebutan. Sesebutan itu lah jeneng. Lah jeneng niku penting lho, nggih. Tapi, lha pamane enten wong sembarang kalian kon nganggo jeneng kok. Jeneng niku lah milih ya tenanan. Duwe dagangan kudu enek merek sing pas. Kados studio sing ngerekam niki. Nggih. Niki lah golek jeneng ya wis diitung. Mboten sembarang ngawut ngoten kok. Pokoke radio jenenge Dugel ngono ya ora pantes gitu. Lah itu sudah. Lah ate niki sesebutan. Sebutan unen-unen. Contohnya Pak Mis. Mboten ngandel. Podo-podo barang gak ngerti, sampean dereng tahu bukti. Durung tahu roh buktine. Liwat teng pinggir desa, ngisor barongan, teng Sanding Bu. Bareng-bareng bocah akeh ngoten. Terus sing sitok iku nyebut, "Demek." Terus mung reaksi sing muncul. Keplayu, padahal duwite gak ana. Nek namung sesebutan mon berpengaruh. Lah benten nek liwat ngisor barongan bareng-bareng wong akeh terus karo salatullah salamullah ora ana apa-apa. Dan ada reaksi riang. Lah apalagi kalau itu nama Allah. Allah niku penguasa ning penguasa. Allah niku leluhuring luhur. Maha dan maha sembarang maha niku Allah. Kok disebut masuk tenggene nur, tenggene ati. Ini mesti bereaksi. Nah, tasawuf itu sebenarnya ketika belajar berzikir adalah berusaha untuk mengecat zikir itu. Ketika diajari melakukan ibadah sholat, berusaha untuk merasakan sholat itu. Sudah tidak berpikir lagi tentang salah, sah dan tidak sah. Mergo sah dan tidak sahnya harus dipelajari sak durunge. Sama napa tumo nenek wong Allahu Akbar terus buka takrib. Ini Allah Akbar itu sah ora kan mboten. Itu sudah ditinggalkan, bukan gak dinggo. Dinggo tapi wis gak jadi beban. Kalau jadi wong belajar sepeda motor, kalau belajar nyetir, ngene apa ngene biro pengajaran apa belajar nyetir niku. Nalika nyekel setir apa buka teori. Lah malah nabrak-nabrak. Teorinya sudah ditinggal karena sudah menyatu dengan dirinya. Maka dia sekarang tinggal mencari jalan yang tepat, haluan sing pas, ben gak tabrakan, delok rambu-rambu sing pas, dan berusaha untuk menikmati perjalanan. Nah, tasawuf itu sendiri menyangkut berbagai macam aspek, mulai aspek metodologi, bagaimana caranya bertasawuf, menyangkut soal letak posisi tasawuf itu di mana di tengah-tengah Islam, menyangkut apa tujuan tasawuf, dan seterusnya itu sangat luas sing insyaallah mangke badhe dipun jelasaken wonten ing kitab Al-Hikam mangke pelan-pelan. Tapi sing jelas kula nyuwun dumateng para rawuh lan umum dumateng ingkang mirengaken supados memahami ajaran-ajaran tasawuf itu jangan ditabrakkan lebih dulu dengan kesimpulan-kesimpulan akal secara umum, dileremno dhisik, dirasakno sing tenan. Baru insyaallah niku mengke enten labete, enten pengaruh. Nek urung-urung sing enek kok wis kecurigaan akal. Wah, enggak masuk akal. Memang tasawuf itu bukan urusan akal. Walaupun suatu saat akal tidak mikir, tapi pada level tertentu. Tapi tidak satu-satunya alat untuk memahami tasawuf itu pakai akal itu. Malah seringkali akal itu dianggap wis mungkur. Wis mungkur tegese wis mungkur kaya wong belajar nyetir niku wau. Ora kok wis nyetir bareng sok nggawa teori, mbok bukai lho ngoten malah nabrak-nabrak to nggih.
Jadi kan diomongi karo sing belajar sepeda. Wong nyepeda kuwi carane pedale dipancal, setire dicekel, awake nggih ngimbangi. Nalika diomongi ngoten lak dereng nyepeda. Sik diomongi. Ya terus jenengan kok nglakokne sepeda urut kaya lek ngomong niku malah tiba. Pedale dipancal, kalau wis dipancal setire dicekel ya tiba dhisik. Lah, terus putih yang bersepeda artinya apa? Ilmu tentang ibadah itu ketika masuk ke dalam tasawuf sudah bukan jadi ilmu lagi, tapi sudah menjadi satu kesatuan gerakan ibadah itu sendiri untuk berusaha dirasakan. Dari merasakan ilmu itulah akan muncul ilmu-ilmu baru, akan muncul rasa-rasa baru yang sebelumnya sama sekali nggak pernah dirasakan. Kok lah iso roh carane sepedaan orang nyekel setir barang. Ya kok ora tiba lho ngoten. Lagi ngoten, malah ada sing nekat nganggo BMX niku jempeng ngoten niku kok ora tiba. Malah sing pun ahli akrobat niku malah nggawa sepeda roda siji ning dhuwur tampar kok ya ora tiba. Nah, niku sedaya mboten mungkin kelakon lek mboten langsung terjun melatih diri masuk ke sana. Jadi tasawuf itu pada hakikatnya adalah totalitas kehidupan sufi memasuki ajaran Islam itu sendiri. Kalau Islam ada tasawuf, ada fikih, ada tauhid, ada ini kan sebenarnya hasil kesimpulan para pemikir ulama-ulama terdahulu. Nah, sementara tasawuf itu berusaha untuk merangkum seluruhnya, untuk diajak kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, notok kepada Allah sesuai dengan dawuhipun Allah, wa inna ila rabbikal murtaha. Sesungguhnya hanya kepada Tuhanmu lah segala sesuatu akan selesai. Jadilah urung kepada Tuhan ya urung selesai. Nek wong sugih ya kurang sugih. Sugih kurang sugih. Pemenang melarat, ngoten nggih. Sugih kurang sugih, pangkat kurang pangkat, puasa kurang puasa. Enggak perlu jeneng wong kuwi iso aja mati lah ngoten nggih. Niku mboten barbar. Nah, selesainya itu adalah apabila seluruhnya sudah bisa kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Niku gambaran singkat tentang tasawuf sing insyaallah mangke langkung jelas malih, langkung jembar malih menawi kula panjenengan sampun memasuki tenggene kitab Al-Hikam. Salajengipun wekdalipun ingkang kali kirang-kirang 11 menit. Badhe kula terusaken mengenal Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari. Semenawi kula wau tasawuf secara singkat niki kita sampun berusaha mengenal siapa itu Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari sing kagungan kitab Al-Hikam nuwun sewu. Ora enek wong ahli tasawuf, wong tarekah napa mawon sing mboten kenal jenenge Al-Hikam. Kok terkenal banget niku sakjane sinten. Menika kula waos ringkesan riwayat singkat saking Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari ingkang julukanipun Tajuddin kapetik saking kitab Tabaqatus Sadiliyah. Al-Ustad Al-Imam Qutbul Arifin Tarjumanul Wasilin Mursidus Salikin Mungkidul Halikin Mudhiru Sumusil Ma'arif wa Mubdi Asraril Lataif Al-Wasil ilallah wal Muwasil ilaihi Tajuddin. Jadi ini julukan-julukan titel-titel sing diakoni dening kalangan ahli tasawuf semua memberi titel kepada Syekh Ibnu Athaillah satunggal Al-Ustad guru, Al-Imam panutan, Qutbul Arifin menjadi pusat orang yang ma'rifat, Tarjumanul Wasilin orang yang menjadi juru bicaranya orang yang sudah usul kepada Allah, Mursidus Salikin pembimbing orang yang mengadakan perjalanan menuju Allah, Mungkidul Halikin orang yang mengentas orang yang keblowok melakoni kerusakan, Mudhiru Sumusil Ma'arif yang berhasil menampakkan matahari pengetahuan rohani, wa Mubdi Asraril Lataif yang bisa menampilkan rahasia-rahasia lembut rumit yang jarang ulama lain mampu menjelaskannya, yang sudah sampai kepada Allah dan mengantar murid-muridnya juga sampai kepada Allah. Siapa mereka? Dia Tajuddin. Tajuddin itu mahkota agama
membawa asraril wasilin, sumber dari seluruh rahasia-rahasia orang yang sudah usul. Abul Fadl itu kunyah. Orang Arab itu kalau sudah terkenal biasanya ada abunya. Apa namanya, seperti kata Sayyidina Ali dipunjuluki kanjeng Nabi Abu Turab, bapak Lebu. Abu Turab. Dan ini Abul Fadl Sayyidi Ahmad, asma aslinya Ahmad bin Muhammad bin Abdul Karim bin Abdurrahman bin Abdullah bin Ahmad bin Isa bin Al-Husain bin Athaillah Al-Juzami. Nasabipun ngantos dugi kabilah Juzam, lajeng mazhabipun mazhab Maliki. As-Sakandari menika nami tempat tinggalipun, keranten panjenenganipun nalika sampun madhep dados kiai niku manggenipun wonten ing Iskandaria, Mesir. Ngoten. Sedane wonten dusun Qarafi. Nggih. As-sufi haqiqatan, yang baik secara hakiki menekuni kesufian. As-sadili tariqatan, tariqahipun tariqah sadiliyah. Ajubatu zamanihi. Ajubatu zamanihi itu cara gampangane jadi pengeram-eram nalika dik sijik sugenge, wa nukhbatu asrihi wa awanihi al-jami' li anwa'il ulum, sing berhasil mengumpulkan, merangkum dari berbagai macam ilmu, mulai dari tafsir, hadis, fikih, tasawuf, usul fikih, nahwu, sharaf lan sak macam-macame sedaya dipun kuasai. Malah dening gurunipun dipun juluki madhabu muftil madhabain. Syekh Ibnu Athaillah ini kalih gurune dipun juluki muridku sing iki dadi muftil madhabain. Wong sing iso ngekeki fatwa terhadap madhab loro, niku madhab syariat dan madhab hakikat. Syekh Ibnu Athaillah Sakandari menika selalu berbicara tentang teori-teori jalan-jalan yang dialami oleh ahli tasawuf. Syekh Ibnu Athaillah Sakandari menika ahli ngaji, ahli mauidhah. Cara sakniki nggih kiai sing kata sangat pengikutipun di samping menika panjenenganipun nggih mursyid thariqah Sadiliyah, ngantos gurunipun Syekh Abil Abbas Al-Marsi. Syekh Abil Abbas Al-Marsi menika penggantosipun Syekh Abil Hasan As-Sadili. Dados Syekh Ibnu Athaillah Sakandari menika putu murid saking Syekh Abil Hasan As-Sadili. Secara singkat bagi kula aturaken riwayatipun dos pundi seorang Syekh Ibnu Athaillah kok sampai punya wawasan ketinggalan kitab sing pun berabad-abad. Ngantos sak menika tesih dikagumi tiyang kathah. Syekh Ibnu Athaillah ngriwayataken dhateng badanipun piyambak kanthi dawuh suatu ketika Syekh Ibnu Athaillah menika nggadahi semacam napa nggih persoalan konflik antawisipun Syekh Ibnu Athaillah kalih murid-muridipun Abil Abbas Al-Marsi. Dadi nalika semanten Syekh Ibnu Athaillah mun dadi kiai. Tapi dereng melok tarekah penak omong ngoten. Cek kiai syariat dereng melok tarekah. Lajeng suatu ketika piyambake niku semacam nggadah ingkar dhateng praktek-praktek tasawufipun Syekh Abil Abbas Al-Marsi sing dipraktekne murid-muridipun. Jarat mukhasamatun baini wa baina ahad di ashabi Sayyidi Abil Abbas Al-Marsi qabla suhbatilahu. Terjadilah perselisihan pendapat antara kula kali salah setunggale muridé Syekh Abil Abbas Al-Marsi saderenge kula berguru dhateng Syekh Abil Abbas Al-Marsi. Akhiripun suatu ketika mentok. Muridipun mboten saged jawab dhateng Syekh Ibnu Athaillah. Terus muridé ngeten, sampean mboten usah maido kula. Kula niki murid. Lah kula niki duwe guru. Sing penak kapan-kapan
anu jenengan derek ngaos teng pengaosane guru kula. Derek ngaos teng pengaosane guru kula. Akhiripun dipun angen-angen kalih Syekhul Athaillah. Kuntu fi nafsi, aku ngomong ning atiku dhewe, ya bener panjen ya ngono. Mboten niku teng jero ati. Wes lek ngono daripada aku bantah-bantahan maidu perkara sing aku dhewe urung ro datane. Jare aku iki kiai ngalim ngomongno perkara sing urung jelas. Tak memperjelas persoalan. Cara sakniki tabayun. Nggih. Memperjelas persoalan aku tak melok ngaji rono. Mboten. Lek panjen kiai kuwi bener-bener hak apa sing didhawuhne mesti karo Allah taala dimuncul tanda-tanda kebenarane. Akhirnya saestu Syekh Ibnu Athaillah sowan. Mboten sowan nggih melok ngaji ngoten mawon. Pas teng pengajiane Syekh sinten Abil Abbas Al-Marsi kalau wau. Lajeng ngiten. Syekh Abil Abbas Al-Marsi niku nalika niku pas nerangne tingkat-tingkat pesuwukan. Niku pas nerangne ngoten niku Syekh Abil Abbas Al-Marsi napa nggih nerangne niku sampai panjang lebar pun sampai napa nggih cara kanu dipahami wong biasa angel. Mergo diantarane sing didhawuhi ngeten, diantarane niku. Syekh Abil Abbas Al-Marsi niku berbicara tentang anfas, tentang kehidupan, kedirian seseorang. Nerangaken derajat-derajat suluk dumateng Allah. Nerangaken tentang pengetahuan-pengetahuan, pengalaman-pengalaman sing dilakoni wong suluk. Nerangaken tingkat kedekatane wong suluk dumateng Allah, macem-maceme wong suluk. Sampai panjenenganipun dawuh sing pertama Islam. Niku jenenge darajatul inqiyad, derajat tunduk dumateng Allah. Terus taat, terus nglakoni syariat. Sing nomor loro iman, yaiku diarani maqam makrifat, mengenal hakikat syarak dengan mengerti keharusan-keharusan hamba. Niku lek wong pun tingkat iman. Lajeng sing nomor 3 ihsan. Niku suasana orang membuktikan kehadiran Allah Subhanahu wa taala dalam hatinya. Dengan istilah lain, terus saya Abil Abbas, istilah lain kamu bisa berkata, yang pertama Islam itu namanya ibadah, yang kedua iman itu namanya ubudiyah, yang ketiga ihsan itu abudah. Diterangke malih istilah-istilah sampai pinten-pinten istilah. Sing cara wong ngaji sampai blengek. Pinten-pinten istilah. Akhirnya kesimpulanipun Syekh Ibnu Athaillah sing asale jane pun rada suudon dhisik niku wau. Piyambake terus yakin. Akhirnya kula yakin terus Syekh Ibnu Athaillah bahwa Abil Abbas Al-Marsi ini dapatnya ilmu tidak sekedar dari kitab, tapi langsung dia dapat loberan lautnya ilmu Allah. Nek teko kitab ae aku wis kenal kok wong aku jago kitab ibaratnya karo sakniki ngoten. Aku tukang maca kitab wong aku wis kiai. Ya tapi kena ukapan-ukapan ukara-ukara sing secara apapun gak kena dibantah, tapi ora ana di kitab. Mesti saka pangeran. Akhirnya dengan begitu sahabatipun ngaos Syekh Ibnu Athaillah terus ilang suudone teng Abil Abbas malah sing enten rasa tresna lan demen. Sing tekane niku dadak. Ngoten tekane dadak. Bangsa wangsulkeun pengajian dia tidak mampu untuk masuk ke rumah. Kaya-kaya niku ndelok omah niku wis mboten iso. Pokoke kaya-kaya piyambake mlebu omah niku wis ora doyan lah ben apa. Ketolak atine nolak mau mlebu omah. Terus enten rasa-rasa sing aneh. Sing sakjane apa to rasa? Ini ku mboten ngerti. Gitu piyambake niku mboten ngerti. Terus piyambake nyepi delok langit. Akhirnya mboten kuat ngampet. Terus piyambake nyimpulke iki gak iso ngudari lek ora Syekh Abil Abbas Al-Marsi. Akhiripun
Syekh Ibnu Athaillah sowan dengan Syekh Abil Abbas Al-Marsi menyatakan kula niki kangen dateng jenengan. Syekh uhibbuka. Ana wallahi uhibbuka. Akhirnya Syekh Abil Abbas jawab, ahabbakallahu kama ahbabtani. Ya muga-muga Gusti Allah nyenengi sampean kaya oleh sampean demen teng kula. Niku pun kesindir pun. Wong mestine kan assalamualaikum kok malah pedhok ora muni assalamualaikum. Karena napa brontone pengen kepanggih Syekh Abil Abbas Al-Marsi. Akhiripun sak sampunipun mekaten sedaya kawontenan sing dialami Syekh Ibnu Athaillah sedaya dipun pasrahaken dhateng gurune, dipun tuntun dening gurune Syekh Abil Abbas Al-Marsi sampai Syekh Abil Abbas Al-Marsi nudin temenan. Lek bocah nom sing wis pinter dadi kiai iki kok manut aku tenan tekun sok ben akhire dhek arep dadi muftil madhabain. Dhek arep nguasani ilmu lahir lan ilmu batin. Nikulah Syekh Ibnu Athaillah sing insyaallah mangke kitabipun Al-Hikam badhe kita pelajari sesarengan wonten ing pertemuan-pertemuan ingkang badhe dateng. Kula dinten cekap semanten rumiyin. Monggo kita tutup pengawasan menika kanthi sesarengan maos Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa tabaraka wa sahabati Rasulillah alhamdulillah rabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa shalli ala sayyidina Muhammad wa tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma fa'ul mana barik mana Allahumma fa'ul mana barik mana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam. Wassalamualaikum.